Antasena tiba iki kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi. Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi. Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dada ora iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Wah, lah ngetokke piye dadane didak kok. Muni piye? Ae sing gerang kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinju akhirat nyawaku tandang ana Rata Mandura Prabu Baladewa. Mati. Wah. Edan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mlethik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro. Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro nggo nyelumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah koceluk tenan. Ngapa ngene? Kowe ki ana kok rene. Aku arep dadi siji karo pendokan dadi siji dadi siji piye? Dadi siji yo mbayar. Gathotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak Di? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye Pak? Karo kowe ya piye Pak Di? Karo si wong Ndorowati ya piye Di? Karo Bapak Janaka ya piye Lek? Kowe wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipersani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe ngeluk aku Pak Di iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Garukaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku Pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu? Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula, kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa ta sababipun dene Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho, Gathotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja menapa malih kula. Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tandhing kaliyan ngadi kula Yayi Gathotkaca, Pandhawa menika tresna kaliyan Gathotkaca tinimbanganipun Antarja. Mila menawi Gathotkaca kemawon mboten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora, nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darma Kusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nakula Sadewa mapan nang sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak Dik, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garukaca, Kakang Antarja, kowe mau njujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepeleke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak Dik kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku didukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa, ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ora apa-apa aku dikorbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu nampa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak Dik kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Kuwi tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kosik iki? Kosik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho. Wit-wit kok teng krosak iki ana apa Antasena? Iki ana apa Antasena? Antasena dirembuk. Loh. Sopo iki nanggap jathilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedheng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Petana. Buta kae Petana takonono Pandhawa menyang endi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng weruh butane Geni Sumana kok sampean emoh maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki kuwi wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora sembodo karo goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta njebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi njebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit sing ati-ati, Kang. Buta yo pancen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku, aku Dewa Amral. Kowe sapa? Gatotkaca. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko malang kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral ingkang gendak sikara karo wong atuh aku Pandhawa. Wah, dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadhuku, mati dening aku Barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong adohmu Pandhawa lak pateni lak untal dadi isen-isening wadhuku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang trima Antarja. Bilopati sedaning para Pandhawa jajalen wuh lakon sembur mlonyoh awakmu Barat. Adine Gatotkaca dasar kepara nyata. Sapa kowe? Kowe wis ngerti karo aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to jenengmu Antasena? Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to? Ora, ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang kene, aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak D Puntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padhake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe. Iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak D Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandhingi bobote Pak D Darmakusuma. Iya. Pendawa endi, Dik? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ha endi? Mengko kowe tak critani. Ora usah wedi, mengko tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak D Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Arep tok gawe bingung piye? Pak D, ketiwasan Pak D. Wah. Waduh! Waduh! Antasena tiba iki kowe. Pak D ketiwasan Pak D. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi. Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi. Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dada ora iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Wah, lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus lek arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ora iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah, lehku sengit iki kok dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 25 taun nyembah dramakane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, heeh, domongi ngeyel ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Tak silih tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Poso kadewatan nggo nyumbat kambil. Buta pengen tinjung akhirat nyawaku tantang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ben. Manus maring jajaran iblis lanat, Pak. Ngebelo siramu glereng pacamu. Nata Mandura tantang iblis lanat ku. Ayo. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor imanmu ganti gopoku Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor depanmu gantena gobokku Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya? Hmm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe ngidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugoro, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ning pati meguru sale taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh, heeh. Yo. Pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apamu? Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinju ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Mati. Wah. Edan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mlethek metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro. Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro nggo nyumbat kambil mau lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Nggo arep piye? Mati dening Alugoro. Tibano legane atiku. Edian, ampuh tenan. Lagi iki aku weruh ana buta kok kuat nadhahi Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Digdaya kliwat ukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak silihke apa piye? Silihke apa? Bendo apa apa? Hus. Ratu kok wajake bendo. Kuku arepe dhewe. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis lanat. Apa rumasamu ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumasamu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake Adi Kuntarawati iblis lanat. Dimas minggiro tak patenane butane. Dimas minggiro tak patenane. Sik. Ora do grusah-grusuh. Mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya. Kena, Kang. Ning nuwun sewu, batin ki ya diasah, ora keprigelaning lahir tok, ning batine diasah. Nek keprigelaning lahir, kepinteran ning ora disertai ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang diblidhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepundhen Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampean mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa kualat. Apa tenan? Weh diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik kualat kowe. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten wa. Malah domong-omongke. Oh iki anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-omongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pak D wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagat Girinata. Lho, kuwi gatine? Bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosek kosek. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata caraning kayangan kowe bakal kualat. Merga kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo awakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pak De? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, Ngamarta reksanen Antarja, Ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara Ngamarta. Aja ati-pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandheng adhiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pak De? Nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene lak nggone gulung kayangan legane ati. Arepa piyaine meneng, arepa piyaine iki ora tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon, Pak De Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa bratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora mung gasah kepinteraning lahir tok, ning ngasah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati. Ya to, Kang? Iya. Ora Antarja barang kuwi. Le digdaya digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Anggere nesu kok malik naga, nesu malik naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke apa? Naga ki nek nggon film. Lho lho lho. Dimas kok tekan dindi. Wayang ki saiki aja banget-banget banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane iki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok ning ndi? Lali aku wis suwe banget kok bisa. Mula ayo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Ya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik mangindra jala ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwih-luwih aja nganti ana mungsuh ing Kemaraja saka sela-selaning Garu. Iya Dimas. Ning apa ora nglangut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma, monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan. Kowe kowe ora ngerti tok. Ayo tak kanthi neng arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Ya Dimas aku ming kari manut. Yo Kang, nonton ora Kang? Nonton. Yo. Ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina. Nata Prabu Duryudana dupi midhanget pawarta bilih sangya para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan datan kantun sigra anututi manjing sanggar pelanggatan negari Ngastina. Parandring mangke panjangkaning nata Ngastina kejawi amung damel sarana pejahing para Pandhawa. Risa juga nedheng lenggah madyaning sanggar pelanggatan sineba ingkang paman Plasa Jenar Reginong Patih Harya Sengkuni datan kantun Sang Begawan Durna. Miwah sawetawis sangya para sata Kurawa andhir madyaning sanggar pamelengkan. Nalika semanten dupi mulat rawuhipun ingkang paman tuwin ingkang bapa ing Sukalima. Sigra wudar nginya mangsa semedi sang nata ing Astina Prabu Duryudana. Ki Amrawani pangandikan dadi kumanguli jeneng pangandika sanata ing Astina ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat Iwan kanang mamucing ngori jengayake ngret ong ong ing. Diwang Sukmono mangadil luwih ana sasmitaning sun jagat wasisaning Upacara. Paman, Paman Plasa Jenar ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina dene Paman Harya Sengkuni pupu Panembahan Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putra ing Ngastina wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sesembahan kula wonten ing Madyapada anak Prabu ing Ngastina. Estunipun kuwatir raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Sasampunipun maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar pelanggatan, mongko tumuli mboten medal saking pamelengan. Ngantos pinten-pinten dinten laminipun. Mila tumuli kula rembagan kaliyan Kakang Panembahan Durna ingkang wigatos. Kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina. Nedhengipun ingkang putra alampah tapa brata teka kadingaren. Dene paduka anak Prabu nglampahi tapa brata menapa ingkang jinangka. Lho, nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi, Ngger. Kula cumadong dawuh. Menapa ta sababipun dene paduka anak Prabu ing Ngastina mapan wonten ing sanggar pelanggatan tumuli lampas medi menika menapa ingkang kajangka lan gadhahi gegayuhan menapa kepareng lambah bareng ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima, Ngger. Durna wonten dawuh Paman Harya wonten timbalan. Kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ingkang dados gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaaken dhateng Paman Prabu Pandu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candradimuka klunasi dhateng piutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini. Lamban menika ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandu mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Lajeng kepareng paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sakmangke ingkang paman saged mapan wonten ing kasuwargan. Oh inggih, Gen. Menapa lekas paduka ing ados mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayuhanipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Anggenipun enggal kasembadan nglenggahaken Sinuwun Prabu Pandu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan prisa piyambak rina panteraning dalu ingkang kula gayuh kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenjem, tuwin mboten badhe jenak miwah kepenak. Anggen kula lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Mila gandheng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendhala mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi tetela mekaten cocok kaliyan menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngastina. Kula saged ngupamakaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun, paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados nalindra ing Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima, Ngger. Menawi tetela gegayuhan paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyeng kuyung. Mugi-mugi menawi dados pandonga maduka dhateng ngersanipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudaneni panyuwunipun anak Prabu Ngastina, sageta para dewa anyupet dhateng yaswanipun para Pandhawa dumugi dinten sakmangke menika kemawon, Nger. Badana wonten dawuh Paman Haryo Sengkuni. Wonten dawuh. Mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka, suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata. Menapa sababipun dene paduka paring dawuh mekaten? Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing dandang mangure. Kadang kula Yayi Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten negak wonten kayangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Paman Ploso Jenar. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya pinah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ong ong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk. Ong nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan. Kacarita rawuhing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Betari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatana karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana wae. Ngastina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana alon nangandika duh arine ingsun arine ingsun Werkudara den kapareng kene. Oh, yang Sarawuh paduka Kanjeng Eyang, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga. Ndak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning pone yang ing dandang mangure tampan nono ya kulup Duryudana. Kula pundi jimat Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate Sengkuni tak tampa gadi lega leganing atiku. Ora liwat pangestuku tampan nono. Inggih kula tampi. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene paduka Kanjeng Eyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Eyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangandikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen ta dina samengko panyuwunmu wis ndak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya ditimbali munggah ana ing kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kena diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandu Dewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babagan menapa? Nalika semono kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang apa ingkang mbok ucapake marang ngersane Yang wing dandang mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping Rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing dandang mangure lho, Ngger. Pawan wonten dawuh. Dos pundi? Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijangka-jangka kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka kalih swarga niku ora usah digagas. Panjenengan sampun kirang menapa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat mboten kirang bebasan Nalindra sugih bondo bandu. Sugih bondo Nalindra ingkang sugih brana picis, sugih bandu paduka menika Nalindra ingkang ngaba Balaraja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat kasuwargan sampun rinegem wonten ing asta paduka nalika sugeng wonten ing alam padhang. Perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon, Nggir. Nggih. Menawi dra mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sineksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing kayiwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancaan para baju barat. Tobat tobat dagat nekseni lho Ngger Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina Pandya Betari ing abdi pun patih Sengkuni uga upata kados mekaten menika. Tobat tobat Sengkuni Sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat nanging nadyan mreng mrapteng delahan kowe tetep tut puntat karo laku jantraning Duryudana. Syukur syukur yen ngono aku nekseni Sengkuni. Kakang Durna pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten? Ketoke kok mboten ketoke. Nek ngonten sampean ora lahir batin. Lho, perkara kadonyan niku beda, beda dipatih sampun ngantos meksa dhateng kula. Ora usah ndadak mbok peksa Patih Harya Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih, inggih ngestakaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ora mung Paman Puntadewa ingkang ditimbali ana ing kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sowan ana ing kayangan Suralaya. Mula dina iki Ngamarta komplang, Ngamarta suwung ora ana sapa-sapa. Ora ana ingkang lenggah dampar negara ing Ngamarta. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Nalendra sakliyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kowe minangka dadi Nalendra. Negara Ngamarta lan Ngastina dadekna siji. Nggih, setaken dawuh Paman Blana Jenar. Wonten dawuh. Dinten samangke kula aturi ngetabaken para sata Kurawa. Ngamarta dados setunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadekke siji. Mumpung Pandhawa mapan ning kayangan Suralaya, nek ngestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga mang budal ngetapake para sata Kurawa. Salajengipun kula nengga dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah dadak walang ati kang dadi penggalihmu ya kula putuku cah bagus. Eyangmu dandang mangure bakal ngawat-awati lakuning para sata Kurawa ngene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe ora usah dadak jengkar saka dampar. Ora usah dadak njumangkahake suku ngrembyahake asta, cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan apa kang dadi penjangkamu? Nggih, ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake lakuning para sata Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh inggih, inggih ngestaken monggo sareng kaliyan kula Pandya Bathari. Ngaglah nggergancang kaya andha, mentang kaya gendhewa. Ora panglingki anakku lanang Antasena. Heeh, Pak Dhe. Pak Dhe Kartomarma, ya dasar para nyata. Antarja, inggih wa, kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rontek tumbake nganti kaya jati ngarang. Arep tindak endi, Pak Dhe? Antasena, piye? Wale-wale apa? Lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Ah, goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah. Supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakdhe pawadan utawa alasane arep ngrondhane negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen pener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakdhe? Ya ora. Merga krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta komplang. Ngamarta komplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian, lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku. Aku tukang ngapusi kok diapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali aja kelakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakdhe-pakdhe Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa nggone bakal mblengket negara Ngamarta. Mestine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing arep gawe rusak, gedhene bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta ning iso bedah dadane Antasena. Wah, dalah. Wah, piye? Edan Antasena ki wong sak penake dhewe ngomong arep apa? Wani karo Pakdhemu, sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganmu kene margane patimu. Aja mboko siji, kroyoken Kurawa legane nganti ora bakal tak tinggal ucat. Terus sih Mas yo. Mati. Oh. Wah. Wah. As. Sore tenagane ngedap-edap ayo. Mati. Mati. Oh, wah. Woi. Oh, awas. Woi. Yo. Cocok tumbak jebol dadamu. Mrene. No. Mati kowe. Mati kowe. Oh. Oh. Ah. Maju le, aja mundur. Aduh. Aduh. Caedan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man, coli-coli. Ora sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kartomarmo, Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kok iso muni ngono? Sampeyan sik ngomongi kula nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta la ana copa-copa ayo padha diblengket negara Ngamarta. Sing ngumumke kaya ngoten mau coba. Aku saka copa. Saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antasena, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal ora kalu-kaluan. Kartomarmo nggawa tumbak. Antasena kok ditumbak? Antasena sambel mledhek kuwi lha apa-apa. Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kartomarmo candhak tumbake disaut duantil nggon rai plek suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Gletak candhak sirahe jebleske lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Heeh. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju, lekane ajeng gleleng man. Amuk cula mlata, aja mlata ora ngerti Gatotkaca teko dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula, kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntir, diuntil. Gulga munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Akeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok kangcenan. Ora ana, kowe engko ngantem aku ora pati ala-ala ngono lah ana. Candhak aku duncalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wuh, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket Ngamarta apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone Ngamarta isih do urip kabeh. Antasena, Antarja, Gatotkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antasena. Pun ngoten mawon. Hah. Sampeyan didit 5000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh eteh. Eceh. Estet. Heeh. Engko njaluk aku sing bayar. Sampeyan kok ngapuci e. Nyaman niku wis tau kulawa dikon madhang kabeh terus minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun, kula njaluk sing, Man. Heeh. Kalih obat. Lho. Niki lho, diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Nyo, tampanana. Iki salep plasa jenar rampuh. Ah. Oleskan sebelum dipakai. Lho, iki klerunding iki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Aja keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Watak, watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Mungsuhe. Rene to, nek omongan ki ora neng jero. Neng jaba men ketok. Nah, ngono rak ketok. Amuk susu Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Ora wani. Ora wani merga bocahe ndugal kewarisan. Tutur dasare Antasena niku diayomi dening para dewane. Mula nek kula mungsu Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Lili-liliane Antasena, Mas. Liyane Antasena, liliyane Antasena. Antarja. Antarja. Antar. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja loro ora wani. Ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajane Ngula. Nek nganti kula wani karo Antarja, Antarja nesu wawawa wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madang ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya iya. Lha lha nggih, mula nganggo pikiran nek arep gelut nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ora wani, Mas. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lha lha nggih telu niku kula ora wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang nggih salep. Ora. Senengane ora. Amo Suramrata jejejaya mrata memamang semikir trajajaran. Mungguhno nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok yak-yakan. Makne cilik disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena. Piye, Pak Dik? Salam perdamaian. Lho. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku mung ngelegani mama-mama cilik Sengkuni. Heeh. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku etok-etok mrene. Heeh. Aku tak takon kakak karo karo koko kowe kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet-ambegan aku. Santai wae, santai wae. Papa pancen aku omongane kok kaya kok kaya ngene. Aku arep tak takon takon sing nguncalke Durmagati mau sapa? Kakang Garukaca. Tutulung aku tak ketemu karo Gatotkaca, Gatotkaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Engko nek kebablasan, lah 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 mula aku tuntunen tuntunen. Gagagagag Gatotkaca, Gatotkaca kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Heeh. Go goleki Pak D. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pak D. Pak D sapa? Pak D Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Embuh. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe iki rasah kuwatir. Mama mama tra-tra. Tratap. Tratap ya aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Heeh. Kok kowe pancen bocah sing nga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih. Bekti kula apa? Tak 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 tak. Tatak dangdut. Ora. Karo Gatotkaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sing sing nguncalke Durmagati mau kula. Kok iso bener Sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Gatotkaca wonten dawuh. Aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus Uncalna penerna papapatih Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin teklek. Oh iya. Kakak karo tak gembol maijan men bobote rada antep. Iya. Oh, aja kleru lho. Mboten. Didipaske Patih Sengkuni tak tinggile cengele. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan Eyang Patih Sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, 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 pendak-pendak ming kongkonan. Njaluk ngapura telakku sok kongslet. Oh iya. Tu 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 tu. Tulung, tulung. Uncalna pasna Sengkuni. Hei, silakan jauh. Yang mari bergoyang, mari bergoyang. Mabur tuncake kok bledek. Aduh. Bledek. Cit, nan. Cit, nan. Mrene nggir. Iya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gagah Gatotkaca, Man. Asli sumpah. Gagah Gatotkaca. Kowe dikapake Gatotkaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digo munggah. Terus diuncalke, nyunyun ngapura nek tibane bener sampean. Gus, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki kaya ngendi? Iso bledek. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget saka dhuwur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Ku kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora njarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wau ajeng niba, ning kok kaya ana kekuatan sing ngenggokke kula kok kaya ana bisikan cengel, cengel ngoten niku. Ilmu hitam. Wedhus ya. Asli, Man, mboten goro kula. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih, Man. Gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakak-kakake Patih Sengkuni mesti arep mbambales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Saka dhuwur clorot-clorot bacok modar. Eyang Patih. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Ginen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi. Wong dhek rupane ra iso ngapusi kok. Nggih, wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Eyang kula, Eyang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku njaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun. Men jemblong men modar kok. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho niki ngesaken dawuh. Iblis, iblis. Cit, ya. Oh, ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula dadi ku kula ngerti papa semon panjenengan arep mbales apa arep ora niku kula wis paham. Nggih ta? Heeh. Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendo. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Ha iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso rek. Mundur-mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke. Kacaryan putra lamun kawekasan kawekasan risanggeni maya Wisnu Pradena. Ong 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 ong. Kang, iya Dimas, bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma. Ngamarta komplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta. Iya. Mula aja dikendhoni. Ayo kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta. Yen ana klesak-klesik ing kawula, ana kekumpukaning para kawula ing padha glenak-glenik, perlu ditakoni Kang, duwe karep apa? Iya Dimas, ayo. Dipageri sing bibit negara Ngamarta. Dimas Antasena pun Kakang mung kari manut karo kersaning sira Yayi Antasena. Lihat langening kalanggiwana gelar pandan muncar tinon lir kekonang surmsara tetan padang. Om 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 Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, punapi, Dik? Ingkang sekawit Kakang ulun suwuni tulung supados amboyong dhateng pun Puntadewa nanging sabab menapa? Dene Puntadewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menapa dene kembar. Ah, mugi andadosna ing kawuningan. Ing awit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni-warni dhateng ing Raka ing Sidipangudal-udal. Tumuntun Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji sowanipun pun Puntadewa menika adiguru namung wakil ingkang Raka ing Sidipangudal-udal mila adilipun Puntadewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Ah inggih. Monggo miturut ingkang Raka ing Sidipangudal-udal menika sampun satraju ing nami adil dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Mila sowanipun Puntadewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan. Mboten dados menapa Kakang ingkang baku peranganing Pandhawa saperangan sampun sowan wonten ing kayiwangan. Ah inggih. Tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sakadang. Werkudara, nggih. Arjuna kembar padha rareja saprapta kita. Yo, slamet aku. Pangestu paduka kula winantu ing Karaharjan. Kula wilujeng niring sambikala sowan kula. Aku ngaturake basaku katura. Iya iya. Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu. Merga pangestune wong sengit, pangestune wong ora seneng kuwi ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggonmu nampa kelawan sembahku. Mangsa borong harta tampa lahir batin ya kono ora ya ora apa-apa. Lah, rada bocah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatos-atos lho, Di. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Puntadewa ulun timbali. Ya, aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Narada kakekku. Kakang Narada, punapi? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Puntadewa kula timbali. Ya wong nyatane kula dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kaliyan kula. Wah, arep kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Ning nganti mandi kula mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumunten katimbalana ing salajengipun Di. Apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji, nganggo jeneng Puntadewa. Loro, Puntadewa ngagem gelung keling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mangsa borong. Jer kowe wong kuwasa, wong duwe panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu, manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab, ning sing tak gawe perkara. Teka sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono? Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa, tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Puntadewa ing pengajap supaya Puntadewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono kuwi apa jeneng wis satraju karo jejering dewaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara, apan keluputane kadangmu ngagem asma Puntadewa lan gegelung keling mau ora bisa di ngapura. Yen pancen Puntadewa mbok anggep luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngopo nggon ngluputke jeneng Puntadewa lagi saiki? Nggonmu ngluputke Puntadewa nganggo gelung keling lagi saiki. Kena ngopo ora nalika Puntadewa diparingi jeneng Puntadewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi, kena ngopo ora mbok luputke? Teka lagi saiki nggonmu ngluputake karo kakangku Puntadewa. Wah. Jroning nggonmu ngluputke kelawan Puntadewa iki, aku ngerti ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah dadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gagi paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulur iki, aku mung kari manut. Jernyatane aku titah, nyatane aku menungso, dewa sing paring penguripan karo Werkudara. Dosa apa sing bakal ndak sandang yen nganti aku wani nduwa kekarepane guru kakekku, ya sesembahanku Bathara Jagat Giri Pratingkah paringa dawuh sing cetha, ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya. Oh, mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Rada, punapi? Cetha titis aturipun Werkudara. Ah, mila ampun ngantos baen-baen nganggep dateng pun Werkudara. Terus pundi? Kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ing mekaten kula badhe waloka lan pun Bratasena. Kula semanggaken menawi paduka mboten lingsem kula semanggaken. Werkudara, nggih. Pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita. Ana titah ingkang kepingin sarta duwe gegayuhan Pandhawa sirna. Mula kang saka kuwi ulun tumuli ngudanani apa kang dadi pamotahe titah mau. Aku wis ngerti, ora usah dadak mbok kekalang rembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Ya, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemareming titah sing njaluk patine Pandhawa, aku ora bakal selak urip ngenteni apa. Sing dinteni mung mati sing becik, mati sing sampurna. Gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe. Kuwi mati sing sampurna. Aku sak sedulur iki patenana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman, wenehana paukuman sing abot. Werkudara. Aku malah kaya ngono tembungmu iki piye? Ya wis ben. Ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Cemplunglo aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gagi, aja wis, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalimu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara iki bocah piye? Wah, ta. Ah, perkencong warudaya pak pak pong pak pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe lah. Piye to, Ngen? Kawah Candra Dimuka ki panggodhoganing sukma ingkang nandhang keluputan. Lah kok malah kita njaluk kepengin dicemplungake nang kawah. Panasing geni Candra Dimuka kuwi 1000 panasing marcapada. Lah kok malah kepengin dicemplungke nang kawah. Wah, ya wis ben. Wis tak niati. Kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati, adhiku terus tak gendhonge aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Tyas Baliwur. Ah, ta bocah kok kaya ngono lho. Tetek sentosa kaya gunung Waja atine si Werkudara. Kakang Rada, menawi sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun Tegesipun paripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, panjenengan nika ya kebangetan nuruti karo pamutahe Bathari Durga ya. Lah pamutahe Bathari Durga menika ala, elek kok panjenengan iso ngudaneni menika rak panjenengan Pak sami kemawon mboten mang dahar nangkane ning gabul pulute. Bejo cilaka bungah susah kepenak lan rekoso kula ingkang badhe nanggel. Kula tunggak waru godhong dadap tegesipun mboten melu-melu mboten melu nggarap. Nek wonten menapa-menapa kula aturi nyangga piyambak Adi Pramesti Bathara Guru. Wah. Ah. Buta Pandha tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta. Wah, kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ana ing bale Martya Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Heh, pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Ah, kula piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pana, luwih cetha. Luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Gulu. Dewa Amral? Iya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ana ing kaewangan wis mangabad-abad uripku ana ing alam padhang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati, mula ora ana sing iso nyampurnake lawan patiku. Tumuli aku duwe penemu munggah ana ing kayiwangan, sampeyan sing menehi penguripan kelawan aku, aku sirnakno, aku patenono. Supaya enggal manjing ana ing kasuwargan, uriping Dewa Amral ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Kakang Rada, punapi yaksa menika nyuwun pejah. Pejahi, pejahi. Apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok. Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni menika. Ah, menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur kelawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku, tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan. Aku sing ora trima guntur geni guntur angin. Sirnakno yaksa iki Dewa Amral guntur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok men nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dos pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Ora taya. Ayo menika salokaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandur ala wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika. Ah panjenengan sampun tumindak mboten prayogi? Tumindak menapa? Ah nembe kemawon klakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kaliyan lelampan menika. Sing kandha sapa? Ah panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Bathari Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cetha paning alpadika Adi Pramesti Bathara Guru. Ah menika mangke kayangan geger lho. Ces Trisula tampanana mbara gageh tibakno kulun. Pripun? Si S pripun? Ces, ces pripun? Tumama lho mboten? Mboten, Kakang. Ah, ora saya. Pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cestri Cula ora tumama iki dadi apa kayangan. Manggaken, manggaken. Aduh. Yaksa, aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati aku, Kakang. Bathara Narada ora wedi. Rak. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Heh, kok iso dadi gedene semono iki mbok aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Iki dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka angger-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu. Arepa Kresna tan tulusa anyaka ing mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten ing balan. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Yen kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Lho, pewunden Pandhawa nilar negari Ngamarta? Iya. Tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni. Mula pun Kakang tumuli nganti kelawan sira Yayi. Kadangku nggarba resi supaya tilik marang kalan negara Ngamarta. Nah ngaten Prabu. Suawi kula dherekaken ninggal rawuh wonten negari Ngamarta. Dimas Arya Setyaki ya, ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Wah, Yayi Kresna aku sing teka Yayi. Waduh adikku Di. Koko Prabu ya. Mlajar-mlajar wonten menapa? Yayi kadangipun Kakang. Pun Kakang niatku bakal sowan marang negara Ndorowati. Nanging kepasang yogya katuju ing pun Kakang pinanggih kelawan sira Yayi ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani, kowe tak kandhani. Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho, sababipun menapa? Kresna, aku krungu kabar tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa sababe Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Gatotkaca Antarjata ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono. Sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol. Ana buta ingkang gedene kliwat ukur. Miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna. Sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa ulun nampa. Wonten menapa Pukulun teka mlajar-mlajar? Semu kamigilan. Ngantos dumugi wonten ing jagat padhang menika keparengipun Maduka Pukulun Kresna. Kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Lho, geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan. Yaksa ingkang kliwat ukur. Njaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa, tumuli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wantun badhe ngruwat ulun Sang Hyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah, kula aturi seminggah. Butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandhingi Pukulun. Hei, Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Saartiku ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembugane wong tuwa karo adhiku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kowe arep nandhingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu, piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku weruh adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe lak Ndorowati eneng loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu latri seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Prabu. Ah. Bangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kokila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca. Ana buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku, aku bala 1000, kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo neng kene ditemtokke kowe kok. Apa aku sing tekaning pati? Ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Wah! Rame geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Sileungke genti kalindhe. Teka kaya mangkono pangudasmaraning yaksa. Yayi Prabu, lho menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Koko Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana balik. Wah! Kakang Semar. Manik Maya iki kasinggihan Kakang. Sapa, Pak? Bathara Guru. Gong. Bathara Guru, Gong. Yane kok wis mangkati murite rong do tangi. Kowe seneng karo cangkemku apa nduk tukunan, Tru? Tukunan jengkolmu iki Bathara Guru ki dong ora? Dong no, aku sekolah e. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru dewa. Weh. Dewa to? Heeh. Edan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-enteke sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to ngene bapak ora. Kakang Semar. Kakang, kakang-kakang kowe iki ngopo ta? Piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan. Kosik saya tak takon karo kowe, kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jantramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur, nglewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omongo jujur. Inggih. Inggih piye? Kula kula nggadahi kalepatan lupute ndangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara, Janaka lan kembar. Tok dangu nang kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Bathari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, wah asu. Kaget aku. Plathok ndasmu kowe. Kula pacul cengele tenan kowe. Pacule tak dhelikke. Ngayal tenan kok pancen ora. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Gong, hei. Yo melu bapak yo, neng ora anggetak wae antil ndasmu. Aku ngerti nek iso sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ora ta ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong misuh semene iki misuh kabeh lho, Gong. Sing nderep terus ki mripate isih abang. Nesu ora aku? Nesu ora aku? Gelem tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah arep tekan kono piye, Tru? Mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya wis nang kene wae. Ha. Jamprong kembar. Wonten dawuh Kang Mas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana nggone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh. Aku weruh hurup wujude biru ingkang ora mblerengi loro cacahe. Monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa, padha pating jlerit, padha sambat njaluk tulung. Teka iki eneng sukma loro ingkang katon anteng. Wah, iki sapa? Atmajaku nggir, putraku wong gagah, putraku wong jelunet, Werkudara Janaka kembar. Sira wis dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandu bapakku. Oh. Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani. Wah, Madrim Pandu bapakku ora nono jebul bener apa sing ndarasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janaraka Kanjeng. Arjuna Werkudara kembar Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Nggir wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange. Krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong natuwamu. Werkudara Arjuna. Piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun njaluk tulung menapa pukulun? Ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna. Nyuwun pangestu paduka adi pukulun. Gulung yaksa kekalih wonten ing kayiwangan Suralaya. Mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking nata Ngamarta tuwinata ing Ndrawati. Kenging pusakaning Dyana Arjuna nadyan namung sak glagah babar sejatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Wah! Oh, ayo amuk, ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Kok ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emut, Ndara. Dimas Werkudara. Yo. Yai Panengah. Wah, ndisi mudhun ana ing negara Ngamarta. Yai kadanging pun Kakang. Mbarep piye? Saksuwining Siadi mapan ana ing kayiwangan, monggo kabar ingkang ndak tampa Siadi dicemplungake ning kawah Candra Dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah. Yen Bathara Guru manggunakake rasa sengit kelawan titahe tumuli nibake pidana kelawan titah mau. Mongko tanpa dosa, tanpa luput, genining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mengkono Dimas. Yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake karo wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas, malah wis ketemu karo Pandu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandu wis munggah ana ing kayiwangan. Weh ladalah adhiku diadhiku Werkudara. Yai, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon. Dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe. Klebu mbarep kakangku Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe. Mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane. Mbarep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana, supaya wong tuane disuda dosane enggal munggah ning kasuwargan. Apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya ya Dimas. Yai Werkudara gendhong Nyai Darmaji ayo bali marang negara Ngamarta. Wah, iya. Njaluk tulung sapa wae. Pandhawa dijangka patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, ketone ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Arsa madange jagat mungup-mungupaning sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Pun paripurna Ndara. Iya. Pancen bener ngendikamu Semar nggih. Mugi-mugi sedaya menika dadosa kaca benggala. Iya. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados tiyang sepuhipun dipun apunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan, ya swarganing donya ya swarganing ngakhirat. Ya. Amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten. Ya. Tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah. Inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur Lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dhateng keleresan lan tansah nengenaken dhateng bebener. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya pinanggiha wilujeng niring sambikala. Mboten manggelang setunggal menapa sura sudira jaya ingkang retsuh brasata kamilah darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.